cahya kita punika dados panengraning pangeran. Nggih. Lenggahipun mekaten, sayekti temen kabeh tumeka marang sira utusaning pangeran. Nggih, metu sangka awak ira mungguh utusan iku nyembadani bareng sak ciptane. Yen pinetaya sayekti sira bakal entuk sih pangapuraning pangeran. Dadi tiyang menawi sampun percados bilih nur Muhammad menika cahya kita pribadi lan urip kita niku pangeran, nggih niku tiyang sing bakal pikantuk pangapurane pangeran. Lek awak dhewe niki wis ngrasakno urip ora ngerti marang uripe, nggih, lajeng cahya niku boten mengakui bahwa niku adalah cahyaning utusan, niku bakal pikantuk bendune pangeran utawa sing diwastani mlebet dhateng, menawi percados menika mlebet dhateng swarga, menawi boten percados bakal mlebu dhateng nerakanipun Gusti. Tuh. Masih wonten pertanyaan malih? Sekedar baca. Ini kan terkait kalian si jagung bayi atau si ponang. Ngeten gini ajaran Jawa niku nek tiyang hamil usia kandungan 7 bulan kan ada istilah murjai yang mitoni. Nah tujuannya kan nopo Pak? Tujuannya pun nggih menika ngormati jangkepipun utusan menika lho. Nah kenging napa kok dipun rujaki? Artinya si ponang jagung bayi niku sampun dipun tentokaken daharipun, sampun dipun tentokaken uripipun piyambak. Lah ternyata urip itu adalah seperti rujak, terdiri dari napa? Terdiri pedas, terdiri dari sepet, terdiri dari asin, terdiri dari kecut. Ning menawi sampun dipun ramu dados tunggal, nimbulaken rasa sekeco, nggih, ingkang ngantos ical rasa pedesipun, ngantos ical rasa asinipun, ngantos ical rasa sepetipun, ngantos ical rasa kecutipun. Tegesipun mangke si ponang jagung bayi menawi dipun titahaken wonten ing alam donya sampun kaget. Keadaan donya niku nggih pedes, nggih asin, nggih kecut, nggih legi. Ning nek sedaya niku saged nampi, nek sedaya niku saged dipun raosaken kanthi lila legawa, wontenipun namung eca. Mulanipun tiyang Jawi menika gadah napa nggih sabda sepira gedhening napa panalongso, sepira gedhening nggih panalongso lamun diterima kanthi lega lan lugawa kabeh amung coba. Nggih niku tandane utawa sanepone bayi dipun rujaki, dipun brokoi lan utawa dipun pitoni lan sapanunggalipun. Lah kenging napa kedah milih wonten ing 7 wulan, tegesipun nyuwun pitulungan kalian Gusti kersanipun miyosipun si ponang jagung bayi dipun paringi lancar, si jagung bayi piyambak menika pinaringan slamet kanthi badhe ngadepi ujian cobaan ingkang mawarni-warni wonten ing ngalam donya. Niku tujuanipun utawi sanepanipun rujakan. Lah mila menawi si ponang jagung bayi menika sampun miyos, nggih, sampun dipun tentokaken 9 wulan 10 dina, menika wonten dipun ibarataken curiga manjing ing warangka. Napa tegesipun? Tegesipun badan alus tasih dumunung ing salebetipun badan wadak utawa badan lumrah menika mila andah-andahanipun mekaten nggih. Jasad menika embanipun budi, nggih, budi embanipun nafsu, nafsu embaning kersa, karsa embaning sukma, sukma embaning rasa, rasa embaning cipta, cipta embaning kuwasa, kawasa embaning wasesa. Nggih napa ditakletaken napa boten niki? Nggih jasad menika embaning budi, tegese badan sakujur menika adalah bentuk dari ubah niki. Nggih. Terus budi embaning nafsu, ubah niku terjadi saking nafsu. Dadi senajan to si ponang jagung bayi nembe lahir menika sebat ciptosipun sampun kepanjingan nafsu, ning dereng nafsu amarah, aluama supiyah mutmainah dereng nembe nafsu.
Contohnya napa? Kadang nembe lahir neng sampun ngerasakan ngelih keranten mboten saged nyuwun mam, akhirnya mular. Nah, sing saged dustani nafsu amarah supaya buat mainan niku lak sampun ngertos bilih niki es. Bilih niki sambel. Nah niku nanti menggo perjalanan hidup malih mengke gitu dirasakan ten episode mengke nggih. Jadi budi embaning nafsu, ya, nafsu embaning karso. Tegese dengan adanya nafsu niku adalah mempunyai keinginan. Ya, keinginan apa? Keinginan makan, keinginan minum. Nyatane bayi niko senajan to dereng saged nyuwun ning kranten ngelak nggih, saged namung cower-cower ning tiang sepuh kedah tanggap sasmita. Ngaten Pak nggih. Terus karso embaning sukma. Jadi keinginan itu adalah tajali dari nyawa kita sendiri. Ngaten. Ya, sukma embaning rasa. Nggih. Nah, sing sakit ngerasakan sakit, nikmat, warak dan lain sebagainya, itulah adalah rasa ibane sukma, sukma ibane rasa. Jadi sukma niku adalah tajali dari rasa niku piyambak. Rasa ibane cipta. Jadi sing sakit ngerasakan sakit, gatel dan lain sebagainya niku ingkang dasarkan cipta. Cipta niku nek teng awak dhewe niku saged nek niki gatel yang angan-angan otak, ini mungkin dicokot nyamuk karena apa? Waktu nyamuk nyokot gak ngerti. Cipta embaning kuwasa, ya, dari angan-angan menuju apa yang gigit akhirnya kuwasa niku napa? Kadang-kadang lek mboten sadar nggih, kurang ajar nyamuk nyokot wong. Ya, atau basa Surabaya dan jangkrik pada anak turu dicokot niku sing diwas tadi kuwasa nggih. Kuwasa embaning wasesa, dari ucapan itulah akhirnya kita menjadikan kuasa dari diri kita sendiri sing lantaran saking otak sing mriki disakit akhir sing mriki sing diteblet niku babaring curiga mancing ing warangka nggih. Lajeng warangka mancing ing curiga balik dia badan wadak dumunung ing salebete badan halus ya. Jadi walaupun niki badan wadak sing kelihatan niku salebete badan halus tetepan tegese pripun penggayuing kanthi lampah pangluluing raga carane nek pengen ngertosi ya panggayunge kanthi lampah panglulu raga nggih kedah tapa brata utawi tirakat mesu budi disebut ngaten nggih. Saranane ngameper hawa nafsu rila legawa trima temen bener susila lan utama sarta tansah anyipta anjala tuka nggih ajal antuka jagat bumi alam samu supo marang badan, badan samu supo marang budi, budi sumu supo marang nafsu, nafsu sumu supo marang nyawa, nyawa sumu supo marang rasa, rasa sumu supo marang cahya, cahya sumu supo marang atma, atma sumu supo marang ingsun, ya ingsun ingkang jumeneng pribadi nggih menika pangeran. Yeah. Nek niku wau curiga mancing raga menika nyeritakaken to nedahaken urip menika. Nggih. Urip menika ingkang dipun wengku kalian pangeran. Lek warangka mancing ing curiga niku lah pangeran sing sejati. Nah caranipun mangertosi nggih kas pundi kedah lampah tapa brata salebete kangge anggayuh kasampurnan awrat turtan kenging kendhat sarta waya prayogi kalampahan sarana rila legawa lahir terusing batin. Niku modelane tentang sangan para nikmati kang rumiyin lan sak menika. Terus kedawatan Nggih. episode kalau inane kan Pak Darno ngetikan bahwa kakang tawa adi ari-ari kali amarah supia
alu ama mutmainah kuwi benten benten saged dijelasaken malih. lah nggih ingkang dipun wastani sedulur papat kali mau pancer niku napa nggih kakawah wungkus Nggih. ari-ari lan getih ingkang pancer badan kita pribadi ning manggonipun dateng pundi dateng puser Nggih. ya, niku yang lahir sarengan niku diwastani sedulur papat kali mau pancer lah ingkang ngembani gesang kita menika dipun wastani nafsu kawan perkawis utawa nafsu patang perkara napa wujudipun nggih menika aluamah amarah supiyah lan mutmainah nggih ta nafsu kawan perkawis menika kagungan sifat piyambak-piyambak kagungan napa niku kersa piyambak-piyambak nggih menawi aluama senengane ngongso-ngongso milik marang bandane liyan utawa duweni sifat iri dengki srei jahil metakil nggih menawi amarah menika sifatipun durga ngongso-ngongso nggih senenganipun dateng pundi senenganipun dateng napa luweh lan ngombe mengke tuwuhipun apa tuwuhipun dateng lesan wahananipun dateng lesan senenganipun apa nggih termasuk misuh nggih termasuk sing guguk sakniki nembe viral niku itu adalah nafsu amarah mutmainah senengane topo broto sing kelantur-lantur nggih sing tanpa guru kadang wis wani nglakoni nggih sing kadang ten ngene topo niku merasa wonten dawuh wonten pituduh ya padahal niku boten pituduh pangeran boten dawuh pangeran itulah saking penggaweane nafsu napa wau mutmainah ya tadi napa wau alamah amarah mutmainah supiyah ya supiyah menika senenganipun nrimo panglembananing tiang terus tiang menika purun ngamal menawi dipun lem Nggih. purun ngamal menawi dipun serat purun ngamal menawi dipun siaraken wonten ing toa atau mau melakukan kebaikan tapi paling tidak harus diumum-umumkan niku nah monggo Pak Rudi bu menawi wonten pitakenan Nggih, kita terus mangko betul tahu istilah itu musyawarah al-sunnah kemauan ini menggalakkan hati berdiri dalam Islam ini kan dipun sebutakan tiada Tuhan selain Allah. Nah, kula nyuwun penjabaran sinten Tuhan dunungipun pripun kalih ingat kasebut Allah dunungipun pripun. Niki mlebet tenagami, Pak. Nggih, mlebet tenagami jadi pun nggih boten wewenang kula. Nggih, ning kula ngertos ingkang dipun nggih, ingkang dipun wastani ora ana pangeran amung Allah. Nggih, niki malah sampun kula sebutaken to. Sak temene pangeran niku sinten? Kan gesang kita pribadi. Mulane pun boten wonten pangeran. Ingkang wonten amung gesang kita pribadi. Nah, napa ingkang dipun wastani Allah? Allah niku mergi tembung Arab, Pak. Lek tiang Jawi niku sing dingertosi alam. Jadi teng mriko Allah teng mriki niku alam. Milanipun sami sujud dhateng alam niki. Ngeten, mergi nek sujud dhateng Allah, panggenanipun Allah niku dhateng pundi? Mengke dibuayangno selama niki ten Mekah. Napa Gusti Allah niku ada panggenan kan boten. Nah, milanipun dateng agami alhamdulillahirabbil alamin. Sekabening puji niku sing sampun kasalira wonten ing alam sautuhe niki. Milanipun sampai dipun gambaraken tiyang Islam sujudipun nggih tetep sujud ten alam. Dan terus iki dipun wastani lek panjenengan sing diwastani Allah niku berarti jenengan kita paham kalian bahasa Arab. Lah berhubung kula niku ora patek paham bahasa Arab ngertos kula alam. Dadi Allah niku kula anggap alam niki. Milanipun dus pundi mawon keadaane sepinten mawon kapinterane kok tiang niku mengingkari dengan alam. Akhirnya rusak uripe. Niku mungkin jawaban kula pripun panjenengan saged nampi monggo mboten Iki mau kan
benar-benar menyampaikan kata-kata yang selalu terlintas. Nah, kalau dia bukan kok untuk datang jenggot, ganti mobil, ganti wong Jawa. Mungkin mas, boten kita kiran bumbung ketemu. Lajeng ngeten Pak. Nggih, Tembung-tembung ngeten iki antara niat karo karep. nggih. Antara niat kalau karep, nggih. Benten nggih. Nggih, menawi niat menika tuwuh saking ati, menawi karep menika tuwuh saking nafsu. Jadi nafsu niku saged gadah karep niku menawi sampun nyumurupi saking niat niku wau. Contonipun, panjenengan niat badhe dateng griya kula mriki. Tujuanipun panjenengan apa? Badhe manggihi kula ta? Setelah manggihi kula napa sing terjadi? Wonten kopi nggih jenengan nunjuk, wonten ses nggih. Jenengan niku sing diwastani karep. Tapi niate panjenengan mesti mriki. Nah niku mulai patut perbedaannya napa niat kalian karep. Niat panjenengan badhe teng mriki ternyata teng mriki panggih kopi, panggih liyane. Akhirnya setelah panggih niku gadah karep. Berarti niku nafsu, mulai niat niku tuwa saking ati. Lek karep niku tuwa saking nafsu. Lah pripun menggawe panjenengan? Napa sakit dipun tampi? Sangat sakit soalipun. Iya lah, niku jawaban kula. Meskipun kalau takutnya kan wonten sebagian yang memperdebatkan masalah Nggih, lah ngeten Pak. Biasanipun tiang-tiang kang remen debat niku mboten ngertosi karep sing dikersakaken niku lho. Nggih. terus nak umpami kok pulau yang ngomong ngoten lah opo dapur ngomong melalui sarana jadi nggak diterima bener mawon Kejadian sami mawon. Narasumber ini kata mboten namung kula. Ini ku bedan pun beliau wonten pitakenan malih. mungkin kita malu mas saya Monggo. Oh, lajeng ngeten Pak Jarno. Iki wonten pertanyaan saking ketimbang saking derek-derek iki. Nyuwun dikupas ajaran Siti Jenar yang sebenarnya. Wah, Apakah sesuai dengan yang di film bahwa Siti Jenar itu berkelahi atau berlawanan dengan Sunan Kalijogo? Monggo. nah menawi datang film menika lak sampun versi enggal. Kula sampun matur sebenarnya sejarah niki sampun benar. Sing ngrusak niku lak paham-paham enggal. Nggih, untuk nopo? Untuk semua sejarah, semua situs sing wonten ten Indonesia utama ini dateng Jawa menika niku kata-katahipun badhe dipun ringkus, badhe dipun lebetaken dateng sejarah Islam, badhe di-Islam-islamaken. Pundi ingkang mboten cocok kalian Islam dianggap kafir, bahkan Siti Jenar piyambak niku mungguhe ten cerita ten film niku termasuk kegolong tiang kafir. Betul. Kan ngaten. Kamangka sedaya para wali niku janipun mergurunipun dateng Siti Jenar mestinipun buktinipun apa? Menawi Siti Jenar menika dipun anggap sesat utawi menyesatkan, king napa perjalanan Siti Jenar kok ngantos bertahun-tahun. Nah begitu ngertos sesat mestinipun kan diadili dinten niku. Mesti kan ngoten. Lah king napa kok budayane Siti Jenar kathah ingkang dipun ajari kalian para wali, nyatanipun sinten Sunan Tembayat nggih melajari ajaranipun Siti Jenar. Sunan Kalijogo piyambak nggih melajari ajaranipun Siti Jenar. Nggih. Susuhunan dateng Kartosuro nggih mempelajari ajaranipun Siti Jenar. Lah sesatipun dateng pundi? Lah nek sing kula sampekno niki dianggap sesat, monggo. Sing penting kula tetep percaya wontenipun pangeran. Ning sakar kula sing kula nyebut tapi winane sampun matur. Lah kok pangeran iki jemengi paimin sing badhe napa pangeran nggih protes kan mboten. Ngoten lho. Nah, bagi tiyang sing mboten sepaham kali kula jelas kula diwastani tiyang sing mboten bertuhan. Utawi kula niku penista agama saged mawon. Nggih, ning Berani sesat lah. sesat nggih saged. Ning napa piyambak pun nggih ngertos sejatine ati kula niku kas pundi. Mulanipun agama kapitayan lan sapanunggalanipun monggo melampah ten relipun piyambak ora sah ngopeni wong liya. Kalian malih niku to kula niku urip ten bumi-bumi kula piyambak. Ten
tumpah darah kula piyambak ten negara-negara kula piyambak. Upami kula gadah pendapat sesuai kalian negara kula. Lah kok tiang jowo do bingung niki masalahe napa? Napa sing kula rugikan? Baik kula mestani ngaten, sing kula rugikan mboten-mboten tapi dia merasa rugi. Mergi napa? Ndak agamane ora payu. Pon niku kuncine. Namun niku karena dia mriki nggih masarno agama. Kula gadah agama piyambak. Kula tetep ngugemi dhateng agami kula pribadi. Nah gini iki mbake mboten sepaham karena takut nek agama kula niki mengke dinut yang kata agamane gak payu. Artinya gagal cara dia menjual agama niku.